Sang Yaksendra Kurarupa mangsa kabeh anggih pansempal kaprapan silo-silo kaplasan sato lumayu mangungsi kagyataku kang jaga-jaga bumi latalah ya Raja Manik sejapi ngalap kanthi nuding jagat iya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe abdi ingsun Hamsa Dimbaka kelawan kowe Supala sinuwun kula pun Hamsa kula wonten kula pun Supala cemadhong jauh sinuwun kula Dimbaka cemadhong jauh omonganmu rada gone aku ya iso ora dadi ngopo nyang baku kowe kabeh teko ning kene iki marmane kowe tak timbali dudu dina iki dudu dina pasewakan agung tegese dudu dina kang piniji ana bab-bab ingkang bakal tak dawake kelawan jeneng kita kelawan kowe kabeh adik-adikku lho nggih monggo sinuwun monggo kula atur medhar kula pun Hamsa hamung nganggoaken jangga nilayaken karma sinuwun yo kepriye marmane kowe wong telu ndak utus bedah praja boyong putri wis entuk gawe apa ora lan aku kepengin ngerti pira sing wis tok kunjara ratu ana ing negara Magata kene Hamsa Dimbaka kawan ki Supala lho nggih sinuwun keparenganing pikantuk pangestu paduka kula sampun unjara ratu 3 dasa ratu 30 ratu inggih Ki Supala entuk pira ki panjenenganipun paduka ingkang sinuwun kula sampun pikantuk 3 dasa ratu 30 ratu inggih padha kawan si Hamsa inggih kowe Dimbaka wis entuk pira pangestu paduka ingkang sinuwun kula sampun pikantuk 3 dasa 7 ratu 37 ratu inggih wah elok tenan kowe nyatane yo tenan sembodo tenan kowe telu inggih pangestunipun mungkari golek jangkepe ratu-satus kang bakal kanggo begakak ratu cacah 100 negara diben caos dahar pukulan Bathara Kala mula dina iku uga kowe wong telu lumumpanton praja tanah Jawa goleki ratu genepe telu iki mau sing jeneng Prabu Kresna Prabu Baladéwa lan Prabu Puntadewa wah latala Gonjang ganting
Indra kang bala kumingal Prangan campo samyama tali Lir papit wileping koto Kados makaten sinuwun. Yo. Kowe saguh apa ora? Janjanipun nggih rati pripun ngasa. Amargi menika ratu tanah Jawa ratu kepethinggan. Yen kowe ora saguh ndasmu wong telu sing bakal tanggung ganepe 100 mudhun kowe. Piye Yai? Manut mawon. Apa-apa wis lekat iki. Ya gur kari kurang kopi tok ngono. Kaya iki sampun aku rong itu kopi karo wedang jahe. Iki sedika lajeng bidhanipun bidang menapa? Besok dadak ngenteni apa? Kerik lapit brongkat timpul gajah lar singa bareng. Rajek wesi Joko Belo. Seblak nobore ora usah kesuwen budal dina iki Gus nika wis saken dawuh. Pandhawa tata gati saya Indriyaksa sara maruta pawana wana margana